Gantung gak didukno. Tunggu. Wah, ya apa tari pose rek. Si akeh penggawean iki. Curi. Kono kula apari? Kok niku. Kono jarene kok dipenggak sih kon niku. Gak dipenggak maneh seakan-akan dunia diajuli kon kuasai dhewe. Aduh. Kon mari ngono omonganmu. Lah kalau kepengin sih. Iki rakyatku arek, ngono tahun maneh kon. Dari arek-arek iki mang gilir aku. Gilir aku apa gilir aku kok. Aja gegeran lho kon lho. Perkara gendeng dilajuli ae engko marai medados duluran lho. Lho, sakarepmu. Kon kepengin ngeten sih? Lho sajane aku kepengin. Ayo donga. Sik, coba pose pira? Nyuruh ta nyono. Delok pose lho, pesen ndi ngono pos perapatan iki kok tak pertelon. Lho, pos gending iki lho. Sangono pos hansip. Di radio aku dengar Sokran akeh utange. Wes terus mulai iki. Wis jaban terus nari. Lha apa iki? Wong jurak-juli kok di radio. Iki jurak-juli. Jurak-juli ana jurak-juli gak iso aku. Ayo di radio lek digomblo iku kon iku. Wis sepurane ya. Dene wali dalek pos maneh iki engko. Gak apa-apa saiki dinese kene. Kan balik kan mulai kan. Iya. Mana? Ngomong anakmu kono. Kan niku ganggu tok ae. Ayo bentar telu iku dalan. Gimana lho, Rek? Ketemu lagi dengan pacarku yang lama pergi. Dasar cantik potongan seksi, pergi ke pasar ngutil terasi. Memang pacarku tak tahu diri, sablak leleken pacul, halah cabang bajul. Sing tadi bajul merenggut ae. Nek aku ndelok do pelajar kita, pemuda-pemudi kawan pramuka, sregep menabung
pacaran gak setitik sing dadi korban donya akeh sing ilang bapak pejabat prak turun tangan melu ninjo daerah banjiran aprilan rakyat ngajakno penapungan bantu sandang pangan lan obat-obatan sebab udane dulur terus-terusan awan bengi gak bisa terang Bojonegoro Tuban sampai Keleman suwe-suwe banyune ngelumpuk no daerah Lamongan penduduk ngungsi saparang-parang ngalor ngidul golek panggonan sing aman bengi gak turu awan jahangan delok wakul kosong dinggoni tikus lesetan bantere banyu sampai jebolno tembok susahe wong tani lanang lan wedok sawahe banjir sampai gak bisa nandur lombok sing paling untung wong golek padha para ibu-ibu jare tangise gak mikir donya perlu goleki anake budal ngungsi saking gugupe gendong bayine keliru kucinge cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun ngapura Taban model-modelan wedung spor sami jerit iku mang kidungan jaman biyen iki kidungan jaman biyen ade ketuk-ketuk lomba tapi untunge sing ngedung mang ya bener ya kok ngetut tabon ngoncok kae gak karuan iki tapi wong nyambut gawe direwangi ngene perlu ngingoni anak maratuwa tapi masih ngene tanggapane ya akeh tanggapan kok sing dipilih ke pabrik gula to. Telung pabrik oleh bagian gula terus. Enak. Lewat pabrik gula iki nek nanggap terus, gak iso tuku gula wis. Ana daya suguhi wedang gula gak tuku. Iki kari rong pabrik jange nanggap iki. Jember Probolinggo. Sopo mlakune gedewang-gedewang rek. Wah, konco lawas iki. Iya, sokran. Kebeneran. Loh, kebeneran apa? Jane ngono ya kabeh konsultasi. Waduh, kok meli pomong bener? Lho, gak mesti ki apa sih kon? Dadi apa meneh? Lho, dadi menungso. Masa kabeh dadi raja kaya? Terus terang omong peno kok niku lak repot ta. Ana kanca pinter jare keminter. Mamula senajan sekolahmu iki tamat teko SD, iya. Kon kudu maca kamus. Wah, peno ngerti kamus bareng. Lho, tuku kamus iki lho. Kamus.
karangane Empu Gandring. Karangane Empu Gandring ku isine apa? Isine dukun bayi yo. Kok niku. Ana kanca gurman lak wis lumayan lah timbangan. Iya ya. Anane wong pinter iki lak teko pergaulan. Pergaulan. Gak beda ambek beras. Beras. Gabah isane dadi beras. Beras diapakno? Ayo dikemah. Diapakno? Dikemah. 100. Ditutu goblok. Iya. Kon kemana dadi jarang kepang malian. Lho iku lho diselep-selep. Iya diselem. Paling nek dipikir ya. Iya. Menungso iku pancen melalui proses. Waduh. Bingung maneh kon. Sampai proses gini. Proses merubah acara ngono lho. Prosesnya apa? Mulai cilik. Terus dewasa. Dewasa, Tuwek, elek, mewek, terus gegerin dengkek. terus Apa nih gak matek? Wali matek. Lah iya. Aku sik beri kan dodol kacamata. Lah pernah iku kacamata kira-kira penodol, nek mlaku lak derajat. Dagangan kok lapo kacamata ku tak. Oh, dagangan. Dagangan tapi dicelatoni wong ae. Lah apa diceladu? Dodol kacamata ana wong kabeh tuku tak warah. Iya. Golek kir-kiran ta mboten? Jare kono. Kula golek sing saged maca. Iya. Tak kei Kacamata sing kacamata kir-kiran sing terang. Iya. Sik durung iso maca wong. Loh, njaluk sing terang ae. Terus ya apa? Ya tak maksud aku ngonoku. Tak golekno. Bareng dituku digawe maca jare Gak keren. gak iso macane. Lah terus ya apa kok iso gak iso maca ni? Lho ngono iku gedhekno to lanjut kacamata. Iya. Lah apa wong dhewene wong gak sekolah ya apa iso maca? Oh, buta huruf ta. Buta huruf tuku kacamata nanggonku supaya maca cek terang. Oh, alah. Tadi tuh kacamata ku perlu kanggo maca. Iya. Lah iki iso maca nek gak sekolah. Lah emang gak sekolah njaluk iso maca. Iya kok gak dhewe wis tantekno. Lho, kena ya susu ae. Tak pikir wis akeh rezekine ngono pikiranku. Rezeki tapi nek maca apa kacamacane kacamata. Kacamata apa mau? Kacamatane. Kacamata. Lah ya kacamatane lak terang ta. Kacamata. Lah ya kacamata. Iya terang tapi wong gak iso maca. Lah iya. Aduh kok penentekno. Wis, tak pikir wis cocok ngono. Ane ngono pun iso golekno kacamata ya aku tak pesen. Iku ana kacamata. Ya wis iku wis. Hah? Putih tak biru. Heh? Wungu terong. Kacamata gak ada biru. Lho, kelirian sing biru. Oh, ireng iki ta. Iya ireng ngono kelireng. Lemah teles. Nah, aku lemah garing ae. Hah? Lemah garing. Aduh, dipekno wedi lemah garing. Lemah garing kono wedi. Ngene. Sing setengah coklat iki. Setengah coklat iku disombo. Wong kota disombo mena iku. Ana dhewe, oposane ana dhewe. Iya, ana alate ta. Iku kan gua awan bengi kene. Aman bengi kene mesti kon gak turu lak kene. Asal gak kon tindi kene lho. Ane mungkur lak pecah. Lha tuku mana lah kapan teh dhuwitmu? Papan tek dhuwitmu. Aku pesen kacamata sing ombong. Wis gak dodolan. Ah, ngono ya apa? Wis tekor sak pirang-pirang dadane. Saiki lak gak wani mulih diuber-uber sing tuku iku aku. Wis diuber-uber itu kacamata. Iya, gak iso balekno dhuwit. Bapak minangka pengalaman. Pak balekno apa kacamatane? Apa nih kacamata nih kon balekno? Iya. Lah kon ora njaluk dhuwit. Kon gelem nekori. Ulirane ana kaca ae. Kaca apa? Kaca rasa. Lah ngilo terus kok iki wae niki. Terus saiki objek apa maneh ganti apa? Saiki aku dodol koran. Le mudune rek melorote. Lho, gak melorot tapi kan melintu. Iya. Koran saiki gak payu, meneh tak timbangno. To timbangan. Lah wis gak payu lan. Iya. Dadak katut sing metu saiki tak timbangno pisan. Rugi kena. Hah? Tak rugi tak budget. Masih rugi akeh apa? Terus gak apa-apa. Lho, gak apa-apa nek ono gak kirani apa. Lah bandaku terus leren iku apa? Lah tapi duit koran gak pernah bayar. Ya apa le mbayar? Kok niku seneng ae ana kanca soro iki. Lho lah iya ya apa sepisan kacamata. Pindho koran gak pernah bayar. Aku saiki rusak. Kok awake gak apa-apa ngerusak. Siksa batin aku iki. Siksa batin apa? Lho, kok iki ya apa? Aku sik beli lak duwe rencana ta. Iya. Rencana aku nek ana rezeki. Buka apa? Hah? Buka apa? Buka objek apa? Apa buka reparasi? Apa peno buka bengkel? Tapi meracang. Meracang. Meracang nang dhisik nek apa nang nggone pasar? Aduh no Mas, gelek diutangi wong enak. Iya, iku wae. Aku wis kapok kok meracang iki. Omah ya. Sepisan apik pindho apik ping 3 gegeran.
Tadi nek gak wawu gak ngaji ya. Lah iya lah. Oh, gak wawu iki. Lah iya, torok piro sepeda motor? Lho. Sepeda motor iki penodot lho gawe noroki perancangan iku. Iya, malah aku kena urusan kriminal. Lah, sepeda motor, cekelan pisan, anjuran. lho. Apa? Sepeda motor apa iki ya? Pecicilan. Oh, iya pecicilan. Pecicilan, sepeda motor ngangsul. Pecicilan, iya. Durung entek penodol. Kon gelem tebusin apa? Oh, tak kena perkara. Lho, lah apa aku sing tanggung jawab tebusin peket nunggonku. Lah, lah duwe. Lho, engko lek iku tak dolo maneh ngono lho kon. Lah yang pertama nebus iki duwe sapa? Ya duwekmu. Ku cek enake, duweku sing gawe nebus sepeda penuh sekedol. Lah engko tuntunan sepedae, lah gak apa-apa ta. Lah kepethuk sing duwe dicekel aku. Lho wong iku angsuran gendeng ta. Kono lak ono notae. Kok mama. Wis gak seneng aku sepeda penggawean liyane. Lambimu kok apik kan. Hah? Wis gak enak nyandak klambi kene wis gak enak. Katane ngejokno iki. Sesuwe tak sirih lah. Lho iku nek perlu. Lho. Apa kon nulung kanca? Kon seneng ana kanca dilokno wong. Iya ya, Pak Tego ya. Wonge ben apik tapi gak salin-salin seneng kon. Iya, kancane sapa rek? Wis acep lan klambimu. Wis tak penaki nyelek klambi tambah gak ngono. Lho genta-genti gawe ngono lho. Kapan aku tau gawe klambi peno? Lah saiki apa direncanano? Oh, direncanano peno kaosan aku kebejoan ngene kok. Jahitan ndi? Ning jahitno titipno aku. Iya apa? Iki timbangane larang jahit aku. Benange ketok ngene. Lho peno. Gak dijahit, Gak dikapakno. dilem. Lho kok dilem? Lho enak ngumbahe gak soro-soro. Ngumbah dikelintek nggar siji. Meneh tangane mben lempenge ngono lho. Oh, tadi nek kapan ngumbah iku gak separuh. Iya. Tadi nek kapan kelungset tangane sing dumbang. Iya, dadi gak akeh saben entek. Ane mari ngolot maneh. Lho, iya mau atase ngolot ae. Dilem ambe apa? Lho, dilem barek kolet lak kene. Lah kolot apa? Lho, kanji lak kene. Lho kanji. Iya. Aja rolas salon lak kaku. Lho, gak apa-apa lak kari ngriusi ae ta. Lah kon kepengin gak coplokan? Iya, sing awet. Iki jahitan kuat iki. Iya mesti kuwi ngono. Kadek dikei paku. Lho kok dipaku ya? Lho iya cek tambah kuat dadi gak beda-beda iki. Lho, klambi iki dipaku. Iya. Lah kon diseleder ae. Gemitasi ku, ketoke lho. Oh, gabitasi. Delokno anu penjahit sing luwe kuat, sing luwe apik, murah regane. Tapi kaine wis ana kon. Wis ono. Nah tak gawane apa? Lho, kaine peno gawa. Iya, tak kene penjahit nek sik urip lho wonge. Oh, lho wong jenenge menungso ae kok. Lah nek kapan wonge mati, lah kaine peno gawa. Ya wis apa sih awakmu? Lah nang ndi parane kaine nek peno gawa? Ya engko lah ono perhitungane ta. Barek kanca ijiri-jiran nek gak seneng aku. Barek kok lah kae jiri-jiri lah. Bakal kemeja peno gawa tapi penjahite gak ono. iya tapi lah atase bakal tak durung dadi kemeja. Iya. Dadi kemeja tambah soro kon. Iya sak ongkos sih. Ya ya, ya iki apa karto? Kok nandakno meja kok bingung. Meja rin. Meja dadakno kemeja kok. Meja. Heeh. Perkara penjahit sih. Iya. Lapo, iki anak dhewe lak penjahat. Yo, Anu, penjahit anak meneh penjahit. Penjahit. Nah iya. Oh. Penjahit apa? Wingi jahit Lu sembarang. Hah? Sing model kan kaya gedhe lho. Oh, sing galar-galaran ya. Pene ya apa pesen-pesen dikawakno gano omah. Apa iku? Pesen watu. Oh, iya. Kayak apa? Kayak pandasi ka apa? Kate ngedekno omah ta? Kangge gerdu. Oh, di padane apa? Takone mangkel lah ngono. Gak mangkel apa sing tak dekno. Lah kartole iki lak takon ta. Iya. Peno pesen watu iku kanggo peno Iya. apa kanggo tangga lak ngono. Bae ge nuduki miri barang. Enggak, kanggo kampung ngono, kanggo sis kambling ya. Oh, bener pengurus kampung. Bagian apa? Ngurus bagian apa? Nah, iki lak ya Iki lak sing kadang-kadang. bagian sing diurus saiki. Loh. Loh, aku sing diperintah, sing diurus. Oh, sing ngurusi Sing peno. ngurus aku. Lah saiki kampung karepmu kok apakno Apa, kok. apa? Kok watu barang kok apakno. Lho nek Apa embong dijembarno? Lho, embong dijembarno. Ya apa gawe got? Lho nek got iya terus lah. Apa gawe sumur? Gak tentu kadang-kadang gawe kali barang ndok kono. Gawe Kok niku ya apa? Karepe kampung iki diperbaiki supaya Diperbaiki. omah tetep awet gak sampe dandan-dandani gak Oh, nyusano blondang. iya, Kamu bener. blondang ah. Iya. Karepe kabeh digawe watu kabeh. Gawe watu. Omah dhewe ta omahe wonge. Ya omah kabeh wong kampung gawe watu. Dikek waduh rencanane ngono. Gade boto ya. Gak dadi wong iki mlebu metu kaya guwa ngono lho.
Kok ribetane. Kok niki diperbaiki seluruhnya, perlune kanggo bentuk Karang Taruna. Lah iki Cepat nek Karang Taruna iki maju kabeh ya. Iya kampunge ya tenang. Iya. iki lek panjenengan wis omahe dadi, yo lek ngelas-ngelas napa aja kathik ado-ado Cak. Iya nanggonku ae. Wong akeh tukang gelas. Dikembari kon lho. Lah si tukang les iki peno ta aku. Lho, lah kon gelas apa sih? Aku yo kadang-kadang lesi anak iku karo anang iku. Iku gelas nang omah. Iku lasiane bare anang kon gelas. Padha dilas. Kecapretan iki anake tukang las. Iya. Anake. Kono las kardi. Oh, sing golek anu las duduk beras ya, las itu. Oh, Gabah. Lah pokoke las itu. Tukang las. tukang gelas, anakku tukang gelas. Tukang las sing mencolot Listrik. kapal terbang iki. Las listrik. Anakku las listrik. Lah nek aku hobine las panganan. Kenapa niku? Las listrik iki Jare lho. ngelas kapal terbang barang anak peno iku. Iya, Tau kadang. gak mulih jare. Iya gak mulih sih. Kenapa gak mulih? Nang luar Jawa ya. Lah apa lho kono? Jare ngelas kapal terbang katut ngene. Katut rono. Gak mulih? Gak mulih. Minggat deh. Oh, sampai tak lebokne surat kabar. Loh, Anakku jangan direk. Beta. Pak, surat kabar kok. Anakku nang direk. Iku gak surat kabar iki. Aku laporan kono sing ngatur. Ngono lho. Oh, pernah laporan tok. Iya, kono sing ngatur. Tapi lek sing anake wedok walem cir kuning iki jane mesine pramugari. Pramugari kapal terbang. Iya, biyen Kamu Cak. Dadi sawaya lek duwe anak ngono kan enak peno. Iya, ono Kepengin majine. ngelencer wis langsung peno manjuk ndur wong langsung disaut teko ndur kan enak kan enak. enak wis gak tuku karcis saut-sautan ae. Lho, enak. Enak pernah ngelencer nang luar negeri kan gak bayar. Nah, ngono lho disaut. Iya. Tapi nggo paspor iku. Nggo surat. Apa? Paspor. Apa? Paspor. Apa? Wow. Apa paspor? Paspor. Paspor ta? Iya, paspor. Kon nero gak kon elingno. Cak, iki ana wong kate ngelasno pager ya apa pira lek ukuran Dawane. ya dawane Dawane piro? Iya. ambane 100. 110. Iku njaluk mari kapan nih? Lho, lah lebih singkat lebih bagus ngono. Mari minggu iki gak iso ya. Ning ngelas iso lah ndekeki pager iku sakmono dawane. Lho, lah pernah ya apa penggaweane tanggung apa enggak? Lah dibeken to pinggir rembong lho. Lah iso didawakno prapatan kono mbek pertelon. Wong dudu wesi kayu. Oh. Pager kayu dilasno. Dilasno. Dilas, kena ya pakai kali dilas. Sing ngelasne kira-kira gak bunuh diri ta. Kayu dilas e kobong. Oh, lho. Ya. Ya carane lho, jambane dilangkepi waja. Lah sing duwe waja kudu tanggungan penon lho. Oh, dadi ngono ta. Hmm. Dadi ngelas kayu sak wajane. Iya, ya. Iki waja teko aku ta. Lho mbok tekan di enake. Kok kenapa teko kono? Nek rapat-rapat aja dilas lho gura. Kau las biasa iku lho wesi-wesi. Iya nek iso. Pipo. Pipo. Pira per meter? Per meter delok, per meter biasae. Delok las-lasan njaluk tebel ta, njaluk benggang-benggang. Kok bunga-bunga lah gelis mereka Sing rapet, sing rapet. Rapet. Nek rapet dicucuki bare dilas. Ora betul. Oh, las iku kudu sing akeh. Iya, las iku kudu sing akeh. Rangkep pira pagere? Pagere upamane 6 ya. Rujine. Rujine. Iya, biasanya kan ono sing 10, ono sing 9. Njaluk meter iku. Apa sing karepe wong iki? Iki jare apa lho? Njaluk apa sih? Kotak-kotak. Kotak-kotak tak tumbak-tumbakan iku. Iya. Kalau kotak wis akeh, Cak. Apa pedang-pedangan? Kowe mulu santai apa? Pernah kita. Lah kok kadek tumbak. Lho sing ndukur ana lincipil lak kaya tumbak. Tambah akeh enteke. Oh iya. Ya apa? Sing kek pager ya? Iya. Wis gak perlu kek tumbak. Kono belingan ndukur. Oh, pakro Iku bener. lek ambane gak sepiro cuma dhuwure 3 meter. Lah dhuwure ku lincip, Cak. Nah, iya tumbak. Kudu rata, nisor karo dhuwur kudu rata lek ana gak sing kelas situk nek wis gak kali trimo. Iya. Kudu menek, pernah iku Iya. Kudu menek Pasti mrono. ngelase ndok nduku. ndukur ya. Oh. Nah, peno gawe ondo apa tak disunggi ngelas. Nek dicemil sakno wong iya. Ondo ae to lek ondo sing metel. Pecet. Jagane apa? Ondone cutung. Kene kena tumbak imang. Oh, peno iku mangkelan takoni. Ya dilas biasa lah apa kadek penekan. Keren-keren. Oleh ngomong koyo wong klelet megap. Kon Nah, niku. nek ngelas iku apa adek gawe teropong kacamata iku ta? Lho iya, untuk jaga kesehatan. Oh, supaya gak kelilipen. Gak perkara kelilipan sebab pelas iku nek didelok. Iya. Mata iku neraca. Gak ngerasa kena apa? Lah tak culek ya.
Pangkelan ngono-ngono. Ya kena awane si geni ki mau lho. Sakjeke pinter ngomong pinter objek ya. Rupane kok malih biyen lak rada tuwa ya. Saiki kaya apa jenenge? Bangkrut ya saiki. Enggak, kok rada enom kok gilap. Mari apa operasi apa jenenge? Operasi zebra. Operasi zebra. Operasi lho Pasti. mikat iki lho. Iya, dereng irunge lak pesek. Saiki kok Iya. Tambah ambles. Hah? Iki kapita gonang Jepang iki. Ilakno perubahan. lek robano aja sak wonge larang. Kirim irung-irunge tok kok barek ya apik. Iya gentenan, tadi gak bareng. Lah nek masane penceng ya. Lah malah topengan ngono iki. Ya sak wonge lho. Lho, wonge. Oh bae, anu irung-irung tok dikirim kok roro dadi ngono. Lho kok topeng. Iya, lah topeng malian. Iki rupane kok kalamburi dhisik. Tak plone sayang ya. Apa? Teko ngarep niku sik anu ya. Juga kan. Teko Tongseng mburi lho. sik. Umur peno pira sih? Hah? Umur peno? Piro wong pantaran wis mati kabeh. Umur iki Karo gak. sudah pitu? Lho, kurang. Oh, sudah songo. Wah, kok iki suwi dak song. Mosok rek ditangi sakmono sik kurang ae. Lho, kono ku nak Wis tambahno 10. Swidak song. Wis kurang luwe ya 70-an. ya swidak 5. Enggak, wong itu kok bergaul, Pak. Lho, Nek ana bergaul. matok, kan wong kek rezeki tanpa bergaul karo kanca. Temen. Kadang-kadang dijak kanca lho, ana sing kanca iku nguntungno ngrugekno. Iya. Iki apa? Iya. Ono tak jak. Ya apa rezeki tok. Iya. Apa? Ya apa rezeki apa? Mangan duwe kari. Katok kari ya padha ae. Kak. Tapi Wong banyak pengalaman. nggo rezeki, Tapi iya. kanggo pengalaman. Lain kali jangan sampai terulang kembali. Masalah seperti itulah. Semua itu menurut dari lingkungan. Maka dari itu kalau ada teman-teman yang salah supaya dimaafin aja sobat. Sopra kan. Sik ketatap rek. Bener kanggo pipo. Biasane menawa lek rokokan gawe pipo. Iya, pipane wis entek. Jangan aku njaluk tolong ge masang banyu. Heeh. Pipo ku lak kurang. Sik takon iki takon pipone once rokok tapi pipone banyu kan. Lho, lak kena sik gelek GL. Oh, ya pipane rokok. Pipone rokok wae bener digawe L iku once pancene L once iku. Unci ku L kabeh. Oh, iku khusus sing ngerokok tok. Iya. Karepe digawe banyu kena ta? Lho, ya apa? Lah tambah gak karu-karuan. Lho, gak menawa oleh. Oh, gak iso. Urusan banyu gak iso. Nek banyu nang water ledeng iki. Lho, penuh gak iso ngurusno. Ngurusno iso ta? Oh, ngurus banyu ta. Kalau sing budak decek, lek bening gak seneng aku. Hah? Lah, ngapa peceren apa? Kok niku tole banyu-banyu budak. Guyon-guyon. Iya wis seru ah. Banyu ki ya bening. Iya. Lek banyu sing bening. Lah, penuh lan di hubungan kanca. Heeh. Ya gak akeh kok njaluk sak ember ngono. Ya banyu. Ya. Engko ijine pira nang anu apa ae sing perlu Kok dipakai. nih tapi masang ngene ta? Iya. Iya. Masang banyu kok sak ember. Contoh. Iku contone apik ta elek banyu. Ya sak ember iki. Lah contoh kok sak ember. Wis pira? Kok nih tapi ngedisi putumu ta? Ya banyu biasa. Ya wong ku tanpa banyu susah sih. Iya, iya, Kadang-kadang banyu. ngombe banyu. Heeh. Lah banyu sih sing diombe. Iya. Bae nggon penang ku siji. Kono gak banyu kadang-kadang. Apa? Nah, kadang-kadang ngedot. Kabeh ku banyu kon niku. Ayo, tadi sing penting banyu. Lek sego lah gak penting kon menang. Kok gak penting gak tau mangan ya, Blon. Gak mansagu gak. Mansaku. Kon niku mangan. Ya apa emang wis tekon diae. Iki mah Ya anu ya konsultasi tukar pikiran ambek kanca-kanca. Rupane kok ngidul helman. Hah? Kok nggo sepeda kok helman. Iya. Sepeda rusak. Lah nanti kok helman. Hah? Nanti kok nang ketintang lho. Iya nang Keditang nang lurahe. Iku apa peno sih? Hah? Apa peno? Ya kanca senasib jaman ngono iya. Gak enak wong situ gak enak karo. Iya. Tapi akeh gak enak ya Pak dhewe. Sing enak kono ya. Mbok awake iki apa ya? Tapi wong nasib gak kena di anu ya. Ya nasib sing dhisik ku gak temen takon teko gak tau teko. Iya, iku mulane sembarang itu teko nasrib pancen. Nek pancen nasrib iku nasib iku dibenceni. Kok dene wong nasib kok nasrib. nasib tak nasrib ya. Nasib. Ayo nang Nanti? nang lori kali. Nang lho kali. Iya lori. Iya ketara-tara iki. Rundingan ngono engko lek pegel-pegel pernah terus dijelungupno. Iya. Kalau kono. Secara gak langsung lak padha wek mateni awak dhewe. Kon tak tuturi rezeki ki gak gak semono ya. gak semono. Iya. Yang dikon. Jak ndek. Jak ndek.
awakmu iki? Mosok kon gak ngerti nek aku iki pamong. Ya apa sih rek, ana pamong tak bingone iki. Kon iku melek aja meremai. Kero takon iku. Oh ngerti ndak gak bojo. Kok aku nek bengi grogo. Sing grogo dadi aku nyaimu sing grogo iku. Oh, rupamu kok cebok. Peringisan. Oh takno wong pamong tabuh koyo ngono, pokro ngono iku. Lho, sapa kon? Apane? Lho. Kula yan. Iya. Kau dalu jeneng ngriki lawange tutupan mawon. Iya keliling aku. Kebayane polisi desa. Nggih, sampeyan ning kon banyak ta? Ning Ning banyak. Iya kanggo njaga lingkungan aku dhewe banyak. Mangane kok ngos. Rene, sabari. Nun. Nek kok rene mesti ngrusak aku iki kok. Lho mboten. Banyak iki yo kanggo njaga lingkungan aku kene. Ana wong liwat muah. Nggih. Iki lho. Lawange tutupan. Iya. Enten perlu wae dalu niki kali sampean kula. Hah? Enten musibah ngoten. Nang ndi iku? Lah niku Bu Jemi. Oh, ya. Oh, sebelahme ta. Nggih pejang ngoten. Lho iku lara ta? Mboten ketiban paku. Aja pringisan kon. Saya Aja pringisan kon. Tiba Lapuramu gak tau tepak blas lapuramu kon. Sampeyan lan napa? Mosok ya mungkin wong mati ketiban paku lho mungkin. Nggih pejah. Sing sak piro pakune iku? Pakune cilik tapi katutan blandar. Katutan blandar. Bis. Wah, kok ngomong cempel mesti wong mati lah wong ketiban blandar ini. Nggih, iki sing paku. Tiban apa? Tekan bener iki ta? Durung lho rene. Wau sareng kali kula. Lho iki apa iki? Oh, iki apa? Tinggal ae, Guk. Suarane nyengek kaya rukun. Kandi ae kok tarik kan. Wah, kowe ndeleki awakmu nang omah jarene wis budal kok. Ya apa wis kon lapor? Ya wis, soal iku musibane Pak Jumi, Pak Jemi. Jemi ta Jumi kok iku? Jemi. Malah mali riri. Jemi. Lah Jemi. Wedok lah. Ane Jumi. Jemi iku wedok. Iya. Lanange iku biyen mopi ngoten lho. Terus iku mati ketiban. Wis padene Leo ngono lah kon iku. Ane iku pamane Pleki. Kamu nang kiri ta iku? Lho lek iku Jemi niku Jemi lak kerek anjene. Lho, Kerek sakane wong ah. Oh, jarene wong iku. Oh, terus iki sinten? Samari. Lah. Kok omongmu kaya rukun. Wah. Oh, ada lah. Niki supados mboten ganggu lingkungan. Iya. Pun kula tanem niku. Lah, saiki ngene tak kandhani ya. Tanem gene latar yu tanem. Sawah Kang Sabin ngawur ae. Ngene arek ya, kon termasuk pemuda kampung. Nggih. Nggih ta? Nggih. Lah kudu kon iso negakno keamanane kampung ya apa carane. Oh. Sebab aku termasuk kebayan. Kebayan adalah polisi desa. Nggih, Pak. Nono apa-apa kudu lapor nang Pak Racik. Iku lho, Pak Cangi atuh. Pak Cari. Iya ta. Bab desa ana pamonge. Pamong nggih. Kebayan, Cari, terus kepala desa. Kepala desa. Lah iku kudu ana urusan dhewe. Nggih, ditutuk. Ditutuk dirapuri. Kudu seneng seneni wong seneng temen kon iki. Malahan perintah ndugi sampean. Iya, Pak. Wingi iki lak penduduk dikangen kerja baktos. Dapat. Kok budget Tri? Kerja baktos, kerja bakti. Kerja baktos. Kangge nanggulangi banjir niki. Iya. Gote niku dijerokaken. Iya. Tapi enten udan kok omah kula kok banjir terus. Lha iki apa sale? Gentenge mboten enten. Gentenge mboten enten. Gentenge mboten sampe tumbasaken ya. Omongmu koyo bakir iki omongmu iki. Kon mulai bakiri nek ngomong iki. Kok karo gentenge ya mesti liwat banyune. Lah niku terus pundi kegiatane wong kampung niku kula dereng ada genteng lak kedah urunan. Lah ya Ana gampang ri, laut darane bijaksanane bayang. Iya, Pak. Omahe bayang gendangnya dicoplok. Paruh. Didekek nggonmu separuh. Ngoten nggih sae ya. Dene nek kono separo. Nggih, biasa lah ngoten. Aku katisen ngawur Lho ae. berarti sampean pamong boten bijaksana. Nah, Lho. Kenapa kebijaksanaane kapan enten rakyat boten gadah genteng? Oh, ngono ya. Mesti sampean kudu nukuaken. Lah ngapain? Lah kon seneng ana kebayan katuen. Nek bayan katun mboten napa timbang rakyat. nah. Oh, ngono ta? Sebab bayan lampun pelamanan. Penyalaman. Pengalaman. Iya. Akhirnya sampean jadi lurah. Oh, gampang sak ngene ae ya. Nggih. Nek urusan gede safari kok aku ngurus mburi. Sing penting antara kon-kon karo Nggih. ayo padha keliling ndelok lingkungan desa kene. Aja sampe ana apa-apa. Ngoten. Boten enten napa-napa. Iya, Pak. Boten enten napa-napa. Aman. Ya aman lah saiki. Lah meneh mbene mburi dina liya-liyane nek apa-apa. Dino liyane nggih boten enten napa-napa aman kampung mriki. Iki batak tok arek gitu iki. Wong sing keleleng kula kok. Oh lah iya. Aduh jawane apa, Bas? Wah. Kon niku pamok kok kon kukut ya. Nggih. Tak arani Bas men aku. Kon niku sing ngajeni ambek bayar. Ngerti ya? Regane piro? Kon udur. Pantes piro regane? Kon iku makelar ta kon iku. Kula ajeni ngoten lho. Ya iya menghargai. Cuma niki enten kisuran titik. Ana bari. Nggih, Yupi niku lho Yupi. Yupi. Niku lah enggak ada wedhus. Oh, PA ta ya. Iya. Terus apa?
Lah enggak ada wedhus. Tia ta tia, nek tia bojone blontang. Aduh, nek tia bojone blontang sing tuwek. Yupi. Oh, tia, ya. Lah wedhuse niku kathah. Oh, terus Lho kenapa agen? dari dibanting. Lho, kudu sakit napa? Lah ngene angon niku mbok nggih sampean delok-delok. Ilamangan tandurane pari-pari niku ta. Wajibe wedhus iku kudu ana kandange, kudu ana kombonge. Ya lan mestine. Kadu mbar-mbar kunculan gak oleh. Mestine bayan kudu bijaksana gak ono kandang. Ya aku. Nggih. Gak ngono seneng aku nek kon bambung rek. Lho, bijaksanane bayan yen napa wong niku pamong. Wedhus sing berok niku lho sing jaler niku. Apa? Berok niku. Niku lak gedhe ta. Iya, ya lanang iku lanang. Nah, kan iki kula takon. Iya, iya. Wedhus niku lak gedhe ta. Iya, iya. Lah gedhe niku wedhus gedhe niku sing paling gedhe niku napane? Ya kabeh sak kujur awake ri. Lho sanes. Ya awake ya sikile ndase. Salah. Ya raine ya sungune barang. Salah. Salah apane? Salah sampean niku. Kandange. Hah? Kandange. Kandangnya sing gedhe. Salah sampean niku. Hei, omongmu kabeh nawas rek omongmu rek. Srekalan ngono omongmu rek kon rek. Lho niki bener. Iya, Tapi iya. bijaksanane bayan yen napa? Oh, tak aku bicarane Pak. Damel kandang sing gedhe. Iya, Lah wedhus iya. niku diprimpeni teng ngriku ngoten. Ya, ojo sampe wedhus emang ganggu lingkungane tangga. Nggih, dadi penduduk niki saged tetep Lho, lak ngono. muji-muji bendina. Oh iya, lho wis muji-muji. Maci. Wis muji-muji aku ya. Saiki keliling lho aku. Ati Kesapa ndi? daerah kene ya. Mana apa sampean keliling niku? Lah mungkin sih. Heh? Ku sampean kok keliling. Saiki awan dikelilingi kok bengi Turu. iku biasa lan goleki rondo-rondo ta. Awan keliling bengi turu. Iki kok waliri. Wis rek kono mari tak dikebayan rek aku leren rek. Bayane biasane bengi torek. Torek kono. Ah, bojone loro kok sik torek. Kok niku urut ta. Wah, kono. So Dan. Kok nek ngomong cek kliwat-kliwat kan. Masa di rumahnya dong turi lho kan. Temen kan atakno kono ngawur atakno kono iki. Pun adik Monggo nek ngoten. Nang diri. Dari keliling. Keliling ya apa sih? Sing delok-delok iki lho minggu iki sing digerakno apa. Saiki sing keliling iku bayane. Lah kono aku ya mulai dhewe-dhewe. Karena pendukung kan gak Gak kuat. kuat. Tapi bijaksanane bayan ya apa? Kok kok bicaraan tok ae kono. Wis yo apa sih rek kono sebagai penerus ngerti ya? Oh, bener saiki gong ngono ri. Lah mangke dalu sing jagen sih. Oh sing jagen. Sing jadi. Lah ngene. Kula ana daftare dhewe-dhewe ta. Niki daftar. bayan kentonge. Wak Sumo nih. Apa? Yang lak sugih ta. Iya terus Niku nek waktu Joko mboten purun medal. lho, lha apane? Terus kok ditukukaken piye nopo? Iku arane memperkuda rakyat. Temen gak oleh ngono iku. Dadi penduduk ini dadakan kudang. Kuda udelmu ngono. Maksudnya iku ya istilah iku mang merentah rakyat cara duwe Duwe ngono ri. didol nanu Didol ngono. panganan. Tangan. Bijaksanaan ngono iki. Oh, Mboten kena saniki nggih. gak oleh ngono iki. Kewajiban kampung wong sugih. Kecuali nek usia wis lanjut, gak kuat jaga, gak apa-apa. Gak apa-apa deh wong wis gempur gak apa-apa. Ah, nek perlu diwakilno. Nah. Anake ta putune, iya ta? Familine. Familine. Kek. Iya, tekek akeh. Rodokno ngawur ae kono. Lah iku masih sugih miskin gak ditukok. Iki lho bayane kan tegas. Mang bengi gak iso metu wakilno. Ya. Maka sing jaga mang bengi. Gak apa-apa. Iku kebijaksanane bayan. Wah, arek-arek bahasa kira-kira atane sembarang kok aku tok kon Apa? Emak waras ta? oleh tekestumu. Nggih, syukur ta. Iya, iya. Kula pun suwe saged priko. Wis suwe karena. Nggih sama. Ya sampe nang Muntiani ya. Nggih, kene kula sampean. Iya. Dalan ngajeng niku kok becek mawon tas pundi. Lah iku kudu diatasi, tanggulangi iku. Nggih, Ngerti ya? dipeno. Lah watu nika kula sambet rumiyin. Terus? Watu nika. Nggih, disele Kula damel. damel bayar anak kula sekolah. Nggih nek kula pun panen watu kula sahuri. Kono kepinteran ngomong kok bari kon iki. Oh iku milik desa kon dol dhisik. Lah wong nyere enten bali tadi kok bensin disawuri. Panen watu niki. Panen apa? Patu. Nek mledoke Gunung Kelut niku lak watu gede-gede. Iya nek bledos enggak. Dengkulmu kono. Gampang kan kula sing bali aku. Keling kok ayo terus keling. Ayo. Ayo. Rumah tangga nek didelok kaya harmonis ngene ya seneng. Pandangan teko njobe waduh gak tau gegeran. Lah perlu apa gegeran? Seneng ae nek ana wong lanang turu njobe. Nini, Apa Cak? Lini ya wong diceluk kok nyentak-nyentak. Sopo sing nyentak ngomong banter titik yo nyentak. Sampeyan wis mangan ta? Wis mangan dhewe. Saya enak sampean tekno. Iku apa sih? Iku mah lho, bandeng kari tugel. Gak tak gawe mangan tak gaduh. Kan gaduh. Iya. Lho alah gak kerasa ta iku, Mang. Lho, apa? Mari digondol kucing. Mangkane kok amis. Tapi wong aku doyan gak apa-apa. Kae, jare kucing ku nek tambane wong loro mengi jare. Iya. Nek sakarine kucing iku. Ah ya syukuran nek ngono. Mangane sing gelak nek iso karine cendil. Wong mangan menimbene ndekeki wae sing genah. Lah wis tak tutupi ya kucinge sing nakal, Cak. Iku anu, kucing lincah kan.
Hah? Kok buka-buka iwak kok ya ngerti. Biasa sampean niku apa? Nek mangan niku sampean pakani male moro ae bendino. Ya wis malah jumbu ya. Hah? Ngene ya kan kandhane. Tonggo-tonggo iku akeh sing ngarani uripe wak blondang ya harmonis saiki. Lho, panjenengan rumah tangga sing njaluk ya ngene. Lah iya. Nek saling membantu ku ketoke ayem. Panjene. Tapi tonggo-tonggo kok gelek njaluk bumbure ini lha. Hah? Wong jogene kaya ngono ngrewuk kene. Sampeyan niku ya kan njaluk bumbu ketakon. Tak- Aku elek-elek nak pinter masak sih. Iya wis percaya lah kon gak pinter masak lah apa aku ngrabi kon. Kon lak lulusan SKP ta? Apa sih SKP ku? Sekolah masak lah kon. Iya. Saking pintere, ya ta, gawe sop kaya kon kaya tape. Maki gak kari-kari. Sampeyan niku dudu tape ku, Cak. Apa? Makroni. Oh, makroni. Tape. Oh, meneh ben irisin aja kon gawe wungkul ngono. Panjenengan ya samone iku. Aku, Sampeyan nek mangan nggih kacamata, wong cilik malah ketok gedhe sakno tape. aku takon aja dadi atimu wong Iya. ngarani bebujuan ya. Iso langgeng terus. Iya sih. Kon wis tak jatah saben bulan 30 kilo beras. Durung sampai tanggal 15 kok wis entek. Nek tak takoni jarine akeh wong mati. Sampai aku takon juru kunci sapa sing mati ku? Mau Mosok iku gak ero, sampean gak tau nduk omah. kon nek nyelawat pirang kilo sih? Ya biasa sak kilo. Lah mosok 15 kilo ku entek. Hah? 15 kilo ku Lho, entek. lang arisan barang kok arisan beras. Ya kon namakno dhuwit beras iku pisan. Iya, arisan iku beras barang. Iya tapi kondo dadi kene ngejoki iku gak soro-soro nemen ngono lho. Ya sembarang rundingan. Sembarang iku nek gak rundingan akhirnya ya mendol mburi. Hah? Mendol mburi. Ya apa mendal mburi? Aku tahu pencurian sawat ngono lho. Jadi eker-ekerane ketemu mburi. Grundel ngono ta? Iya, aja sampe ana grundel. Sebab rumah tangga iki diatur. Monggo. Anu Cak. Ana wong andek-andek. Nun. Ana wong andek-andek kowe. Ora apa diparani wong tukang nebang tebu ya. Sinten? Lho, Cak. Oh, Pangling. sampean. Ya. Pangling apa sih? Oh, sing dia omai. Iya. Ning rumah saya lho sampean iki. Iya kok dungaren. Lho. Sampean iki ya apa sih? Apa? Pinara Pak Tohari. Lali ta? Nggih, nggih. Gak lali lu buat dhisik tau. Lho nggo apa sih kuwi? Hah? Lho nggo apa aku? Ya iku ele-ele wong ana nggone amben-amben tak kenek ngono. Diambeni lho. Rencanane tak. Ya rencana iki biyen padhet. Kabeh ta. Lho iya, Cak. Lah urusan omah iki ya apa iki? Omamu iku saiki sak tanggone. Pun dipasang jendela kok. Wis ta. Ya syukuran malah sampean pasang jendela. Kutno malih gak oleh angin. Malih gak oleh angin babar gelas. Lah sampean gak ndelok angin. Menimben nek nyewakno adu rencana jendela. Iya. Ngono lho, gak kon kaya jendela gak ono angin-angine. Ya, Malih awak putih kena. Sopo kene. Anek demi-demi. nang masalah cendela-cendela iku. Lho, iya, iya. Dudu iku. Lha apa Mas? Masalah omah iki lho. Oh dikapur, Cak. Lho, dikapur wis tak kapur. Lah, apa masalah kabur? Sampeyan Mbak Aki kok ngomong apa sih? Ngomong apa? Lah kon ngomong apa? Lho ya, apa sampeyan iki, Cak? Aku mesti tahu cara Jepang lho. Lho iki lho sewan. Oh jangan sampean tuku ta iki. Wong kontrak kok saya. Lah iya kontrak iki lho kontrak, masalah kontrak. Kontrak Iya. gak 2 tahun. Heeh. Kenapa kon beli mana? Setahun, Kak. Mau setahun. Hitunganmu keliru. Lho iya, ngene lho. Mulai Januari pendak Januari. Lah iya setahun. Setahun? Heeh, Lah, kok liwat 10 dina iki malahan. Lah aku mrene iki jelasno sampeyan iki ya apa ngono. Ya sik tetep tak nggoni. Lah ya iki kurang, nek penyene sampeyan iki tetep nggoni tambah maneh. Ngono lho, Cak. Yo lak tambah dobel-dobel kan. Lho, iki Dobel apa apa sih? Kok lak tak kontrak 2 tahun. Setahun. Bicara siapa? Lho jar bojo sampean. Nini. Apa, Cak? Lah iki kwetanjine iki. Kok dino aja kon dudune. Kon iku ya apa gak kena dipercaya. Apa sih, Cak? Kontrak biyen kon tak kei 2 tahun nak duit. Iya sepurane ae tak kontrakno mes tahun Cak Bondang. Kon ya apa? Kon Kayak kebutuhane arek-arek sak menu kae apa sih sampean iku? ya tapi lak kondo lho. Wong iki bojo titik gendaan. Lah aku wedi jange ngomong ngono pas sampean murang-muring. Bondang. Wedi kok dhisik tak.
Ya apa lah ning ngene iki ya apa sih? Wis Tapi ngomong mbek Pak Tuhari ngono. Kabeh dina becik iki njaluk mrene. Wis aja sampean tukaran nduk warga sampean iki. Cek iki aku gegeri. Dadi kon cek bosen nang balik. Keliru sampean iku ngene ya. Ya apa ya. Sarane iki wis barang sing wis sampean apike menawa sampean kurang bener. Saiki nang nggonku ae ayo omong-omongan nggo omah kono. Lah iki sampean aja sampe keluarga iki congkrah. Iya. Sampean ya apa carane lah mbakku? Nggih kula sumados Pak Tuhari nggih, sepunten mawon. Nggih. Kon semaya pirang dina? Duit teko ndi? Kok mendal nang aku sih? Sampean semaya. Ya kapan? Lah saiki kon kabeh njaluk duit mana? Enggak, ya pokok ana sampean niku piro, engko kapan, semoyo pirang dina, tas pirang minggu, tas pirang wulan ngono lho. Bulan iki ae ngarep. Wulan iki gak, wulan iki. Januari. Tangan sampean lho. Tono tangan sampean niku. Februari. Iya, Februari iki. Enggak, Februari. Ya saya ngono ta sampean Wis Mei ya. Ya, Mei ya apa ya? Duit piro sih sampean? Saiki piro? Duit piro cekelno mari ta? Duit apa kayak bayar golep ngono. Saiki kita tinggal mulai ya. Ngono sampean ronae ya. Sepunten lho nggih. Tukaran lho ya. Enggak tahu Aku sampai aku balik rene sampeyan krungu tukaran awas sampeyan kok. Ya, enggak wis ditenono kok ya. Sabar ya Pak Tuhari. sabar lak sungan ambek aku takon. Ya apa kon iki? Ya apa Nek diatur tak gak kan? Lah wong arek sakmono kae. Sampeyan dhewe ya ngono. Mosok arek iki jajanane 10.000. Ya enggak Cak, ya arisan barang. Lah aku kok le ngumetno dhuwit witan ya bingung aku di wong wedok, Cak. Mene mbene kondo wong lanang. Kon iku seneng nek digepuki bongkotan iki ya. Ya aja ngopok ngono. Aku iki murang-muring iso, sabar ya iso. Ai, coba klambimu. Loh. Kok aku kok njupuk klambi lho. Kon aja guyu. Mangke ya. Kon lak wis tak kandhani mene mben iku kondo barek wong. Dadi aku iso ikhtiar kabeh dina becik ditagih kontrakane omah. Mangane ta nek aku nyambut gawe aja sampean larang. Lah nyambut gawe nek pantes gak apa-apa. Nyambut gawe apa aku? Budal bengi mulai subuh. Hah? Patroli. Ya enggak, ya ngrewangi warung gak oleh. Saiki ana ngene aku dipaido. Aku dhewe ya bingung ngumetno dhuwit iki. Nek aturane ngene wis gak bojo-bojoan. Tak gawa anakmu. Lho gawon enak gak ngingoni aku. Tambah suwe tambah gak karu-karuan. Wis anak-anak rewel. Nyingkira. Dedek kon wong wedok. Kayun ta? Dedek kon wong wedok. Nek golek wong wedok aja guyu apa nek mantel ati. Hah, nek ngono aku ikhtiar, daya upaya dhewe aku. Wis pancene wong kekancan lek seneng guyon, gak tau gegeran nang awak ya. Ngangen nih kadang-kadang kangen kepengin kepethuk. Kangen ngomonge. Pringas-pringis ya. Oh tak kaplek kon gue. Pringas malah apa? Malah apa kok pringas-pringis? Ini kok gak ndelok prene wong kaya. Wong pranco wong pringas-pringis. Ya Allah. Tibae Mang Ali sik prasaku lambene. Makane nek ndelok sing mandeng ta. Alis kon anggap lambe. Ana apa kok rupane kok besengmu teh? Wis, mari kesandung ta? Nasi menjadi bubur wis. Ya dipe, anu dipe dadi bubur iku. Lho, tambah jemek dadakno. Apa nasi menjadi bubur iku? Ya apa ya bebujen gak kena dipercaya babat blas. Ya mbocah karo jawan. Iya, aku njaluk pertimbangan kon kok. Ya njaluk timbangan apa kodokan ta? Timbangan biasa. Anu timbel ae apa. Ngene lho. Apa? Aku lak kontrak omah to. Ya periksa aja gak watuk ae. Kontrak omah periksa. Terus aku ndudono penyakit. Kontrak omah 2 tahun dadakno yumu. Mulane gawe dhewe ta. Iya iya. Cilik-cilik sak meter persegi sing penting masih cilik nek dhewe lah enak. Tapi kon duwe balungan sih. Lah njaluk balung apa? Balung badak jare wis kok kena basman ndi sik. Iki ngawur. Ngene lho. Apa? Akhire yumu wis gak nduk omah ya. Nandi? Mbo mulai nang gede. Loh, ya aku kok golek iku kewajiban penuh. Kalau ada apa-apa di jalan, Bapak iku melok tanggung jawab, Pak. Masa sih? Loh, ya apa? Sampean itu melok tanggung jawab. Lho sebabnya apa kok melok Kan tanggung tanggung jawab? sampean. Ya tapi wong nyengkir karepe dhewe. Ya tapi diurus. Apa perkarane? Sampean kena lho. Ya gak kena saiki kena meneh. Aduh saiki dadi gak terus golek meneh ya. Iku iku kewajiban penuh. Ya dirunding musyawarah. Apa kesulitane? Kesulitane ya kanggo memenuhi kontrak omah.
Apa sih omahe? Omah wis entek. Omah entek lha apa kok nggone ya golek liya. Kontrakan entek. Nek omahe sik wudu. Aku main. Nek omahe wudu. Lah tanggung jawabnya ya apa entek? Gumen barek kono ya berbahaya. Ya. Lah Omah sing tak nggoni kontrakan ya entek. ditambahi ya. Karepku ngono, tapi rene dhuwit gak ono. Ya apa? Lu pernah katanya nyekel duit ta? Nyekel dhuwit tapi mau 5 sen. Yo, lah Iki jalan buntu aku iki ya apa ya? jalan buntu ya njaluk tolong Pak Bayan supaya dibobol. Dadi kan iso engko ono gangi. Supaya nek tembusan ilang. Iya. Lah jalan buntu kok liwate ketatap. Lah ya iku. Jadi wis kentekan akal lah. Loh, lah kentek akal nang sumber porong ae. Iya, cek dibalok nduk kono ya. Oh, golek akal supaya oleh duit. Iya, ya. Lah anak peno kari piro? Anakku kari 7. Lho sing melok makne, kan sing melok makne. Melok makne kabeh. Bapak Lho lah enteng. Lho sapa? Lah enteng men. Aku enteng makne sing berat. Bapak saleh dhewe aku gak nundung kok. Lah apa mangan sak mangan wis anake melok kono peno kok bingung mangan sak anane. Engko nang omahku mangan esuk. Sore nami sokran. Bengi nami sapari ben diumetno nek cak. Mumet wis kok cacat jiwa tapi. Ya bosen sing direwe. Wah, ngono. Kok iso ro bosen barang. Oh, wong iki duwe isin ngono iki. Nek bisa pindho ngono gak apa-apa, nek ping 3 jangkep. Tapi ping piro? Apa nih? Ping piro coba nang arek-arek iki? Wis ana ping 4 tapi Lah ya menawa muni bosen. Driwo wira iya gedisian kuwi. Ya apa? Gak tak golekno akal wis ngene. Ya apa ya apa Nek enak. peno tenaga wis tuwa nyambut gebret ya gak enak. Golek wedi kan mesti katuken ya. Golek wedi. Eh pamela kaumkum lak katuken. Iya, nek nyemplung kali ya. Iya. Ah gak iso ngulangi lho. Mosok arep wong jelep ngene tok diluk muncul. Jep nek tiba wedi nek kena lumpur. Lak mancep nek jero kene. Gak mungkin ya. Heeh. Gak mungkin. Gak mungkin ya. Mengko ngoli-ngoli ya gak kuat. Gak kuat awak koyo Wis ngene. ngene butuh duit piro sih kira-kira? Ya kira-kira 1 selawi ta. Lho, 1000 ta repis? Hah? 1000 apa repis? Ya sih. 1000. Kontrak niku. Oh, pokoknya ngontrak omah. Heeh. Wis ngene, saiki ada tok anu mari gegeran aku duwe gaman landep. Gegeran. Heeh. Apa hasilnya? Lho, iki digawe anu wong cek sakno, kabeh cek moro, cek ngekek dhuwit tak warah, lek aku duwe utang peno ngono lho. Oh, Ya. awakmu jutang aku. Iya, dadi lek aku utang peno lak pantes, Iya. lek peno utang aku gak pantes ya. Iya, malah gak welas ngono ya. Iya, gak kualik lah. Tapi sing mlaku ya ngerti. Wah, wong tua dibijuke lagi. Iya. Tapi ndelok sing liwat nih. Lah mulane didelok dhisik. Mulai tak lek gegeran tak sabet pedang dhuwur mumbulo ya. Heeh. Ya. Mumbul. Iya lek tak sabet dhuwur mumbulo Supaya supaya gak mudun-mudun ya. Lah malah kesangsang aku balian. Nek kon cepet ngisor. tak sabet nicor mendeko. Aku mendek ya. Iya wis ta, wis mesti nang kara menjangan mesti. Nah nek mendek nek iso terus sican pisan. Cek sican cemet. Saiki Iya, ada apa? gegeran. Lah ana wong welas sak mesti perkara napa sini iki ngene. Ya, Soal duit ya. ya soal duit. Kon- Aku ditang peno Uris. 100. Heeh. Duit apa? ya? Kakek 100. Kakean Piro? 5.000 bisa ya. Lah kapan teh? Wong butuh 100 kok kayak 5. 20.000. 20.000. Mesti golek uang, golek uang. Susu lah tambah kita. Tak jupe ya. Ya apa? Pedang. Perang. Iya, perang. Cuma anu kok wis ireng, cuma ya landep. Iya. Iya. Aku sing gawa. Nek sing gawa oh, Wong aku sing nagih. Aku sing Wong nagih. sing gawa, iya. Iya, aku sing gawa. Sik ya. Heeh. Kan kok gawe nyewani pedang 10.000. Iku sewan ta? Pun menae sementara. Engko nek wis buyar digawe kerugian ngene lho. Tapi aja sampe ro keamanan ya. Iya. Wis. Tak jupe ya. Iya. Oh, iki ta. Nek ngarepe lawang. Heeh. Aku ngancam kon. Iya. Iya. Carane ngene. Ya apa? Ya apa genahe kon iki? Lah kan wong sian. Oh, situ. Sik kan wong. Utang ya, utang. Iya, utang. Oke. Masuk. Ya ono wong-wong. Ya sepurane, Cak. Hah? Aku gak iso bayar. Ya apa? Apa? Kon jaluk sepuro maneh? Iya. Wonge menggok ngrone. Anjene nggodho wong kok iku. Wong gak duwe iku cobane akeh. Kira-kira wong jere iku. Wong wis kenceng rene lho. Kene gegeran menggok. Lah pernah nyekel pedang apa wedi? Oh, gak didodono dhisik. Ya, iki lho. Oh, iki lho, lek iki sugih. Ya apa? Ya apa? Pernah nagih aku ta? Lho, gak ditagih wong utang. Wulan ngarep, Cak. Ya. Lho, wulan tek wulane. Ya pernah iku ku tebel Wong sabar iku ana batese.
kepengin podel lakon. Lho ya aja ngono sih. Hmm. Sing sabar wong jenenge wong adakno. Lho. Aja main gaman lho. Lho ya Iki gak oleh geger nduk embong gak oleh. karepku gak geger tapi sing tepak semayammu. Ayo bulan maneh. Wulan-wulan maneh entek wulane. Ah, Gak cocok. aku tak wajib bisa Sepurane dhisik. Pedang ya pedang. Kenapa kok nggo pedang itu kan tak sempal bathukmu kok. Oh ngono aja kasar-kasar. Lho lek gak kasar ya wong diutang-utang ya apik balekno semoyo-semoyo. Lah semoyo lak ono semayane. Lah kok nggawa gratis barang ngene iki nek kapan gak kok bacokno urusane lho iki. Ya bisa ngono mesti jan. Kena Aku menen dhewe bareng gak gak nyekel. nyekel. Pira utang? Utang 20.000, tak semayan wulan ngarep gak kanthi. Koyok gak tau utang mbek wong. Lah iya udah 20. Biyen ilingo. Wes aja kakek ngomong kok. Cek apa. Oh, kon iku tak sebet pisan. Loh, kok salah paham aku kena sebet. Lah ya apa iki butuh duit kan? Iya butuh duit tapi aja nyebet ngene harus aja pati lho iki. Lah iya, ya apa kamu? Iya, Pak. Iso ngeket gak? Alon dhisik ta, kok. Susah wae tak banting pisan kok. Iki lak malah si gegeran mbek aku iki lho. Pengen iki. Tak kek 20 saurno wis. Ngono ta, Ya wis. Iki aku kapan nyaur nang peno? Wis perkara nyaur kok sak duwe kon duwe saurno gak duwe. Iki lho wong, lek peno dudu wong peno iki. Iki lho Apa celeng. wong? Nyaur jagano kanca. Kae pile, Mang? 20. Ayo ndi? Iya kok dicek ta. Dulu kan lima. Iya, kawan ya. Sepurane tak ya. Lah anu tak sauri lho. Wis gampang marep perkara saur. Pisan iki ae aku. Iya. Ya. Tak saurne bres iki. Iya. Lho ya apa? Iya. Wong situk 20.000. Ya tapi sik kurang 80. Iya ya. Kontrakane omah kurang. Lho. Iki lak isu ah. Iya, iya. Cek isu kok awan lak wis akeh. Ya wis. Iya, maneh. Wis dudune ae. Iya, maneh. Rezeki cek gampang rek. Rezeki iki sak dalan-dalan. Iki lho wong. Iya, rupa. Ya apa? Ya. Hah? Ya apa? Iya wis ayo dimulai. Aku sepurane aku gak iso nyaur saiki. Kok Kon iki gak pisan gak pindho. katanya nyebet ta? Lho ya nek gak nyebet ngenteni apa? Gak nyebet ta? Ayo, Tak cekali. ayo, Ayo, tak ayo, cekali. cek. Ayo. Ayo. Napa, Bali? Ayo. Ayo. Ayo, ayo. Iki apa sih? Aku nyok duwe Bali. Bali anjuri. Hah? Engko ngene aku iki. Lu jupuk dhewe. Jupuk dhewe. Kon iki Jupuk dhewe. Hah? Apa? Mana rek nyekel pedang? Nyekel pedang aja kenceng-kenceng lek mrocot nang bathukku kok. Ya wis tak kira-kira. Wah, ya Lah, kok. dhuwit 20 kali 80. Iya. Lah dhuwit ndi, Mang? Lah iku mang kon jupuk dhewe dijupuk kabeh. Jupuk kabeh iki mang ya apa rek mang? Lah tambah rusak pisan apa ya. Percaya. Wong iku biasa wong iku. Bolak-balik. Lah wong mes ae. Lah kate nyusuki kate tak kekno sing cilik yang pedang peno nang bathukku are. Lah sampe mrocot tak petal aku. Wong ngemis kon bukakno kantong. Kon njupuk dhewe. Blakrak malia. Ah, kon iki. Wis aku gak nyari ya. Aja nyaur apa, ayo. Ayo tak wahane peno saiki. Kon tak sebet pedang. Wong diajan-ajan kok gak kenek. Diajeni apa ping pira kon? Pokoke aku wis gak gelem nyaur. Aja nyaur, ayo. Ngantem ta? Baca. Ayo. Lah lho, Wak Bayi. Wak bayi. Lah apa iki? Anu, Diutang kula betul. kadang dibaca, Pak. Hah? Kadang dibaca. Lah perkara apa iki? Utang. Iki stok kurang ajar iki. Utang lo kok dikurang-kurang aja. Lah ya kan geger ada bawa senjata tajam. Senjatamu sih iki. Wah, masuk wong bawel temen Nggih iki. ngoten Batak kasar, Pak. Lho, Gak usah kasar-kasur. Hah? Aja ngono kan. siapa sing kasar kasap? Ngene gak kurang ajar kon niku. Kurang ajar ya no. Dadak awakmu wani kok gawe ngesrun desa kene, ate tukaran, Lho, tukaran iki lak urusan enten. Ana sabamu sababe. Lah nek mboten sebabmu sebab lan apa gegeran? Ya apa asal ya. Asal mulai niku lak kartola diutang kula. Oh, ngono ta? Nggih. Iya, tapi aja main koyo ngene kon ero aku. Sini nyampe. Aku kebayan. alah. Mecicil. Dadakno wong kebayan, kadane lari. Aku geger tengah dalan ini apa sih? Niku mboten geger, Pak. Tapi kenyataannya kok betul. Guyon niku. Nggih. Guyon temenan kok. Temenan wong kate mbacok temen kok guyon. Iya. Ngono ku guyon dacare ngene. Lho wong aku dikongkon guyon kok jane. Guyon wong gak senjata yang ngomong-ngomong tok guyon. Ya tapi barang niku mboten barang kula. Teko sapa berang iki kata? Duki Kartolo. Teko Kartolo. Nggih. Saya mikir ari. Lho. Sampeyan minggir. Kok sampean mikir. Kok apik lah kamu lho. Ayo, Pak. Kon sik enom ada dadi yang kelas dinarek iki kon. Apa ngejak tukaran darek iki teko kon gamane. Kon isih enom. Aja melok ae. Senom. Gaman apa? Lah berang iki dari teko kon. Sinten ngomong? Blontang. Sampeyan wong tuwa. Terus kon kudu percaya. Nggih napa mboten didelok dhisik.
Kulo seneni aku rek. Tang, temenan teko ndi Tang? Lah sampeyan yen apa? Lho. Jare perange teko kene perang. Lah nggih, bareng lak teko kono lho. Terus sinten niku? Dari blodang. Lah nggih iki kula. Ah, ini jelas ya. Nek ngono sumbere perkara teko kon. Kriminal kok. Kurmi-kurmine melok ae. Berangkat kandhani kok. Namun ndi? Kalau desa diurus perkara perang iki. Iya, ayo berangkat. Mare perkara tok ae. Apok kon. Mamula ta, sembarang wong becik ketitik wong ala ketara. Sembarang iki nek gak nurut hukum ya ngono. Iku menyalahi prosedur kon. Kapok enggak kon. Ayo kapan kapan Blodang. Lah apa ngomong ijen? Ya lah sampean napa balik mari ini? Ngerti kan? Kok bolak-balik benci aku? Kok bolak-balik benci aku? Anane balik pengen ngurus kon. Ngurus napa mandi? Ayo berangkat apa desa? Lho, Melok pisan. lho kata diurus. Iya melok. Aku melok lho.